akan kami panggil Mas Kuntet dan Mas Gandul. Lagune Campur Sari. Oh, Campur Sari. Jariku nyung papa lah. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Punten, Bos. Mbok Limbo. Mas Kuntet niki. Nggih. Masyaallah. Pripun Bos kabare, Bos? Mas Kuntet. Nggih. Ganteng kaya Raden Janaka menek kates lho. Jebule kon menek kates apa piye? Oh, minggir. Kok ada kok Banyuwangi, malah kok menek kates ya. Ya sewu Mas Dalang. Nggih. Oh, dalange sik bagus kaya ya. David iki. Sik enom. Wah, dadi omong. Jan, rambutnya gondrong tapi mbok ora tau keramas kok, Dek. Keramas. Alah iki lah enek busike iki lho. Oh, ya ora no. Lambemu. Ketombe kuwi dudu anu. Jare sapa ora tau keramas. Nggih, sugeng dalu. Iya iya. Mau Ye, kok ado-ado kok Banyuwangi ning kene mek diomongi kok. Sampune apa-apa. Coba. Sunsik. Sunsik sampune. Sanslik. Sanslik. Sunslik. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Katur dumateng Mas Dalang uga sarombonganipun. Mas sinten iki namine? Kula Nggih. Gandul kula. Gandul. Nggih. Waduh. Jan ganteng tenan. Gandul nggih. Sapa Banyuwangi? Banyuwangi. Banyuwangi iki pancene sahabate Kang Percil ya ngene iki. Sahabat Kang Percil. Sahabat Blitar Mas Gandul Kula, terkenal dengan buah nanas. Buah nanas. Buah nanas yang begitu manis. Nggih. Jombang terkenal apa, Mas? Jombang niki terkenal purel. Pengusaha purel Indonesia niku terbesar di Jombang. Wah, alah kuwi mesti gethuk kuwi. Gethuk napa? Gethuk sing telo kan punel kuwi rasane. Oh. Mbane dalange ya rada budek ya. budek-budek nih beda kali Banyuwangi. Banyuwangi. Loh, Jarene terkenal santet itu apa iya? Mesti niku. Niku kok butuh. Bukti utama mengatakan bahwasanya namanya Kuntet. Kun niku wis jelas mengatakan tekun, tet nyantet. Niki tekune nyantet. Tekun nyantet. Ya ini orangnya. Adane tukang sihir piye we? Lah piye? Gimana piye? Lah pengen santet ning Apa mobil. enek arti liya? Kae ning mobil tak gawane loro. Urung garing lho. Ya engko gawe niki sinden-sinden niki, sandeten. Ngaturne apa? Nah, sebelum anu ya perkenalan dulu. Ki ning gone Bapak Pidato. Sumsum. Pak Marsum. Pak Marsum. Bisa maca apa ora? Langsung. Bapak Kidi ngono go. Bapak Kidi Genjong iki lho. Iki sing diundang, Tet. Sing diundang ya iki Pak Kidi. Cuma iki mang wonge pergi, dadi iki gak nyampe ngono lho. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Sumsum. katur dumateng keluarga besar Bapak Marsum ugi Ibu Winarsih ingkang dalu punika amiwaha putra putri kinasihipun ingkang paring asma Irma. Oleh alajir oleh olang nggone Pak Marsum lho mau teges Pak Marsum ki mau teges kowe ora cerdas kowe ora tau sekolah ki apa Pak Marsum ki mau teges Marsum mar ki marga iku dalan wis katon padang dalan rezekine wis padang nganti nekokne Mas Bonce ki Bonce dengkulmu ngono Mas Bonce Mas Gendeng Betul. Gendeng ae lho Mas Gendeng Ardianto lho Margo. Nah, iki sumbut karo kekarepane bengi iki iso nanggap wayang. Lan dagelane kok Banyuwangi sahabat Cak Percil. Oh, ngono. Lah iki Ibu Winarsih. Iki mau teges lho, Tet. Loh, Winarsih apa? Lho ya mbah kowe sing sekolah kok. Win. Aku jarene ra sekolah. Win iki wedok. Nar iki ya wedok kowe. Saya ya wedok, tekono ora percaya. Wedoke telu berarti. Win niku utama. Win niku mengandung arti utama. Seh iku asih. Dadi kekasih utama yaiku Bapak Marsum. Ngono lho, Nen. Mantenan lho. Mantenan wis ketok kono enek dekore. Dekore warnane putih, lampune mak klolok-klolok. Berarti nek wong duwe gawe iki manten wis munggah ning KUD berarti wis Kuwade. KUD rumangsamu koperasi ngono apa piye? Ki lho. Endi? Kuwade, Tet. Kuwade. Lah ya kuwade. Didongakno manten kloron. Ndongakne piye kowe ndongakne piye? Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Amin. Lan muga-muga gek ndang oleh momongan
Nek always oleh momongan iki nyenengno Pak Marsum. Ngono lho. Jane Pak Marsum karo karo iki lek Ibu sing Narsih. dikarepne iki sak percil karo aku ning kene, ngono lho. Dene awake dhewe iki makile Pak Percil. Penyapa to? Nggih, nyun pangapunten saderenge Mas Dalang. Penyapa? Niki wau bolak-balik njaluk ngapura ora salah apa-apa kok njaluk ngeten lho, ngapura. jenengan pirengaken riyen. Jenengan pirengaken kula riyen. Nggih, nggih. Niki wau kula nampi mandat saking Mas Percil. Percil. Iki kok koclok iki ngomong apa iki? Bilih dalu menika Mas Percil mboten saged rawuh. Hei, Sebabe nyapo aku kok tangisi iki lho. koclok iki. Amargi ngaten. Amargi tasih wonten alangan Nggih. dhateng Hongkong. Dadi wong lanang iki satria. Lanang iki sing satria sing tegas lho. Niki dalu menika mboten saged ngibur warga masyarakat. Uga Bapak Marsum sakeluarga. Heh, dadi wong lanang iki sing satria. Kowe aja ngeling-eling awakmu dhewe kulo bener-bener celaka. Kulo kali-kali karo Percil. Lah kowe iki nyapa lho? Kowe iki nyapa? Nyapa kowe iki? Nangis. Sapa? Nangis? Nulungi awakmu. Sapa sing nangis? Lah awakmu ki mau. Ora wong kepidhek kelungguhan tanganku ambek dalange kok iso. Tanganku kelungguhan dalange. Ngono lho, Det. Saurunge diperkenalne akeh ae ya diperkenalne to. Nggih. Pripun? Sampeyan sing gawe anu apa tangane sing anu aku tak sing ngomong. Oh, peragaan. Peragaan. Oh, peragaan. Oh, Pripun coba peragaan. coba. Ben ketok lek sampeyan kuwi sak paket karo dalang. Ben ketok sak paket. Ben ketok kerja sama. Kerja sama. Ngomong awake dhewe kapan-kapan mesti ditanggap. Tanggap neh. Kita itu kerja sama. Iya. Kerja sama, Det. Sapa sing dadi peraga ngono? Gundet niki Ya. wong pinter nek praga. Guru tari saka Banyuwangi. Ndah, Nggih. praga. Assalamualaikum wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Sik toh, aja kesusu lho. Watuk sik to. Praga. Det praga kudu manut karo sing Sugeng dalu MC. bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Bapak-bapak iki piye, Bapak? Bapak. Genah nombul. Bapak iku piye? Bapak piye? Bapak iki. Bapak piye? iku piye? Hei, Masa. iku saru. Saru. Bapak iki simbole kumis. Kumis. Bapak, ibu-ibu. Ayo, ibu-ibu. Ibu-ibu. Apa iku? Kene no. Apa enek bapak anu ibu-ibu kok terus roto kan ndak enek menu ibu. ASI, air susu ibu. Ya. Ya. Ya nek susune cilik. Gede, Iki Mas. gede. Wos. Ayo. Gundet dilarang Selamat saru. malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, sekalian silahkan duduk. Duduk iku minarakne. Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Silahkan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Silahkan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak. Koclok iki. Empane Coba sampean iso apa ora? Iso. Lah pingin ro. pripun? Nek jenengan. Ayo. Ayo. Ayo, omong oh, aku tak meragakne. Bapak-bapak. Aku lho. Oh, iya. Ayo Bapak. Iya, omong oh. Bapak. Ayo Bu. Monggo. Silakan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak. Silakan duduk. Silakan duduk ibu-ibu, bapak-bapak. Bapak enak men ngene tok lho. Lah piye ora penak wong dhek wis Ngono ya lingkuh aku ya lho. iso ngono kuwi. Wis lingkuh lho. Aku ya iso. Ya wis ngono. kena aku iki bapak-bapak, ibu-ibu ning kene. Bapak-bapak, ibu. Silakan duduk kan ya wis lah. Lah umpamane pesen kopi susu ngono ku terus piye? Kopi tak gambar. Aku iki dadi wong nulis anu omong Oh, seni rupa. Berarti nanggo Seni gambar Pakai- jaluk kopi susu. Ya tak gambare kopi ireng bunder kaya helm ngono meletek tengah. Lah susu Kopi kan bunder meletek tengah. Terus Ireng susu to. Ya gelas seret kan genah to gelasnya gambari kan putih. Kopi susu helm karo gelas. lah wis diomongi saking cerdase lho dialang sing cerdas ya iki. Ayo diperagakan nih. dadi- Perkenalan urung mari iki Mang. dalange kon maju ae lho, Dan. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sekalian. Silahkan duduk. Dalu menika bapak-bapak ibu-ibu kepareng panjenengan rawuh wonten Wis mriki. jane sampean mau lho sing ngomong. Ya terus ngene ae sik, ngene sik. Dirapel. Kepareng Dek, panjenengan dirapel. rawuh ngestreni pagelaran dalu menika. Ngendeki kono kae lho.
ngeneki. Sing penting ora kenek no. Oh iya. Sinden anu jenenge tukang ceramah ya watuk barang. Batuk barang. Dalu menika memang dalu ingkang berbahagia sekali. Saya merasa bangga sekali Bapak-bapak. Itu nah. Tet, leken ae lho, Tet. Timbangane mbok edokno. Memang dalu menika nanging kados menapa? Bapak Sohibu Marsum mboten saged paring pasukata menapa. Wes terusno. Entek ta, Tet? Terusno. Tet, wis entek ta? Terusno. Terusno. Lho, Galang ngono iso kwak Ya jenenge wong pidato kan kadang ya susah seneng watuk barang. Ya Tapi kok ki karo terlalu di awakmu. podium. Jalan Tapi pancen ora harus tau jogo. sekolah yo ngene iki. harus jaga tata krama. Mosok kok nang dhuwur panggung terus Lho, pengalamanmu Harus. apa? Pengalamanmu apa? MC, Pengalamanmu apa? MC nyupalapa tak MC ni. Heeh. Nyupalapa, Sera. Lho, Monata tak MC ni. Nah, gitu piye lho. Contoh. Selamat malam kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Pada malam hari ini. Nyapa? Guyu. Guyu sing tenanan. Kowe lucu. Ganti, iso apa ora? Loh, piye? Hari ini Bapak-bapak Ibu selamat malam, selamat berjumpa dengan hadirnya Ki Dalang Gendeng. Inilah menampilkan wajah-wajah yang cantik-cantik artis dari Jawa Timur. Siapakah dia? Inilah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dengan 10 sinden yang telah hadir pada malam hari ini. 10 dengkul PC ngono. Dihitung sing tenanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Loh. Oh genah lho. Diro lupat mo 6 tu. Lah, iki Genah Pak. pitu lho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Loh. Iki lho Tet, ya ampun matamu lho. Diro lupat mo 6 tu. Sinden jumlah pitu lho 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Loh. Piye awakmu iki lho, kocok iki. Mas Dalang niki sindene jenengan pinten jumlahe? Ada 7. Loh, 7. Alah dalange pisan yo ora roh kowe. Kowe ngitunge piye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lho. Wah, lah iki luweh. Gak percaya diomongi delon to. Oh. Malampir ngamuk Kok kaya otet-otet ngono to. Kaya totet-totet. Jajal balenono lek mung ngitung piye? Hitungan. Tunggu dhewe lho. Kowe sing ngomong Mas. Kowe mau nyontoni lho. Dihitung sing bener, dihitung sing bener Hai. iso hitung-hitung ora? Biar kita kelihatan satu paket. Mbak Dwi silahkan berdiri. Ayo Mas Muda, truduk tulung tok ndelak. Ayo. Mas aku lho. Aku kok kaya ora trimo lho karo kowe iku ya. Apa rumah sama aku wis mbok kaya gerdu ngono apa piye? Kok iso lekmu kebacut karo aku lho, Mas? Diajeng. Kok lekmu kebacut karo aku? Kebacut tenan sampean karo aku, Mas. Kebacut tenan karo aku kowe yo. Kebacut karo aku kowe, Mas. Iki jane sinden apa Kebacut banteng? tenan karo aku kowe, Mas. Kebacut karo aku, tega karo aku. Kowe tega karo aku, Mas. Tega karo aku. Saya tahu si jane sinden apa menak jinggol. Kowe tanggung jawab lho, Tet. Diajeng aja semoro. Kandang apa? Aja nganti kaya ngono diajeng. Kaya ngono piye? Rino kelawan ngimong seliramu sing tak anti-anti. Tapi aku ora trimo, Mas. Hop. Sik. Salah konsep. Iki jane sinden apa banteng lho. Sik, nek diajeng anjas moro-moro. Nggih, Dor. Mosok yo ngene sing lembah. Ora lho, jane sinden-sinden iki bolos sapa? Wong enek sinden ayu metu kaya ngene. Mentok, tak kandhan. Lah kuwi bener. Wis genah. Mbak Dwi. kuwi. Jane ngono bolos sapa rumah sama Pak aku ki kaya mentok ngono apa piye? Maksudnya bokonge sampean. Ayo Dot, kendang ono sing apik le. Pokoknya sampean kan lho, ngrungokno iki bola-bola lagu to. senengane Pak Camat lho, Mbak Wah, Dwi. piye to? Lagu senengane Mbak Camat iki. Ayo turun Bapak tok ndelak Camat kira ketak. aku lho.
dan pengendangku dan koclak. Nyanyi kendang. Nah, rungokno lah. Mentok takkan ganti untuk kamu angisin mbok yo aja metok ana kandhane enak ora nyambut gawe mentok apik to. Senengane Pak Camat. Sae niki. Lagune senengane Pak Camat. Gur terima aku mbok padake mentok ra nyinden ra patek. Wis ora usah wis tak Wis ora usah nesu. Ngono ku yo Iya to, Jan. ngono Ya ku yo ampun. ngono ku yo bojone yo kuat ngono lho. Beh. Bokong lak kaya parabola lho. Lah ya wis ngerti. Kulo nate lho panggih. Sik. Jenengan apa guyu, Pak? Ngecak gelut jenengan. Ngecak gelut aku apa piye? Ada yang guyumu ngenyak ngono lho Pak Araku. Rumah Mbak, saya Mbak. Pak Kuki kaya mentak ngono apa piye? Rumah sama kok kaya mentak. Lara atiku lho. Det. Bagiono. Piye? Peragaan. Sampeyan celantoni. Peragaan piye rumah samu lho alah Pak. Rumah samu ki lho piye kok iso kaya ngono lho Pak. Weteng kulon. Pet, Jauh. tanganmu iki lho. Sithik lho. Mbak, ditantang ae lho. Sama jenata. Ae lho. Sama jenata wani aku. Wani karo aku ya. Rumah samu apa? Urung to. Senenono. Kocok iki. Wi, Aku kuwi. wis kesusu lho. Kuntet gandul seneni kabeh. Kuntet gandul. Kuntet gandul. Kurang ajar kowe bocah loro kabeh. Kurang ajar kowe ya. Kowe ora ngerti sapa aku Rumah iki. samu kowe ora ngerti aku sapa. Lah Sapa, Mbak? Sapa? Sapa, Mbak? Jangkre wi bolos sapa ta jane? Sik urung teko. Bolos sapa? Urung teko. Jane dalang kok iso. Sik ning kono. Alah, Ora ngerti kowe aku sapa aku iki. Dalang sakmono ae lho. Kok kan maju. Marai sing bener to kan? Iya. Bola lho. Sak paket lho awake dhewe iki. Sak paket. 2 juta Gandul, lho. gandul, Aku sak juta wis sak juta. Sak paket. Senenono dhewe Paket gandul. gandul. Hei, gandul. Kuntet. Gandul. Kuntet. Ya, Pak. Endi kuntet? Lah, Kuntet. Lah opo? Opo? Kok iya? Nyopo? Ora ono. iya. Ora ngerti aku ki sapa? Ora ngerti aku iki sapa. Sik, Aku iki mbok-mbokane wong sak trenteng. Aku ki mbok-mbokane sak trenceng. Sik, Rin, wis meneng sik. Meneng ning ngono. Subhanallah. Jan. Ngajar. Tet. Sepet. Kowe ora ngerti, Petet. Kowe ora ngerti kowe, Tet. Wong sak trenceng wedi kabeh karo Wong sak trenceng wedi karo aku. Rumah sama apa? pangan aku ki ngerti ora? Pangan aku roh ngerti ora kowe? Damen aku ki. Dak. Diomongi. Ben wedi. Berarti Piye to, Kang? Ben bener wedi. ya, ancane potongane Liyane sapi lho. ya. Ben wedi. Ben wedi. Ora ngerti pangan aku. Damen. Amen. Wah, ya potongan kok sapi. Kowe ora ngerti. Ngombeku. Ngombeku. Banyu peceren. Bir bintang. Ben Tak wedi, gendul. ben wedi. Piye to? Ben wedi. Lah kan ora umum to. Banyu peceren kan ora umum. Ora ngerti ngombeku. Banyu peceren. Peh layak kaya ndut. Ha. Apa nih? Rupamu lho kaya. Rupamu lho. Panyapa? Dasare rupamu lho. Dasare rupamu. Sikilmu lho kaya tungkakku. Sikilmu lho kaya tungkakku. Wah, lendi lho i. Barang. Iki lho. Tungkae beklincung tok. Melincong melewetek-meletek kaya jen masak. Gandul ku sing salah lho, Mbak. Ora aku celana. Kok elek men to? Apa lho kowe? Kok elek men sampean? Kok iso elek piye? Wis karuan iku mang ngomong ning kundet piye? Jarene mangane damen
Olehku nukokno mangan biasane bendinane piye? Sik ngene. Wong loro. Apa? Wong loro aja mek gur kemlelet tok karo wong wedok ya. Aja mung kemlelet tok dibuktikan. Apa nek sing dibuktikan? Jajal awakmu pamane nggarap aku kuat ora? Alah. Wong sakmene lho. Anu bos. Sakmene lho. Monggo. Kula niki nate panggih wong sing lemu kaya ngene lho. Lemu. Wah, entute benten lho kali sing kuru-kuru. Niki wau nyuwun sewu bocah. Iso beda lho. Entute wong lemu karo wong kuru-kuru niki beda. Bedane piye? Ya nek kuru-kuru kados si Mas ngoten. Kados paling mak tut. Kados Bu Ena kok tit. Nek sing lemune kula nate wonge tuku bakso ngene. Wonge lungguh. Aku lungguh sampinge. Kowe arep ngentut iki mesti wedi. Wis ngene. Nah, iki lha pemene niki bokong. Niki lak bokong. Nek wong wedok arep ngentut wong lemu kuwi miring ngene sik. Miring. Ngene miring kene lak kena ngene. Akhire mengangau. Kintute Rumasane iki lho apa kok ya? wong lemu ya ngono. Trebel. Langke mboten enten unine, Mas. Paling lek kaya Bu Gasring mek ngebas. Ora kok ngono, ora kok ngene. Rasane iku ora ngono kuwi lho Mas entutku. Lah piye? Lombok. Wong mlaku wae muni lho iki. Mlaku wae muni. Tapi kok. Ro. Cocok karo lagune Mang Mentok-mentok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu bucange. Nggih Bu Limbo, Mas Kuntet, Mas Gandul, ngaturaken sugeng dalu menika alhamdulillah saged sowan wonten dalem Bapak Marsum. Bapak Marsum. Roh aku wonge. Endi koyo ruruwa lho. Sugeng dalu Pak, kula ingkang sowan Pak. Senes niki, lha sing kleru lho. sing iki. Lek cara ambu-ambune iki lho Mas. Bapak Marsum kuwi. Niki nggih. Pak Marsum niki nggih. Anu. Leres nggih. Nggih. Pak Marsum ngaturaken sugeng dalu, Pak. Kula ingkang sowan wonten dalem panjenengan. Kula pun ngefan wong bokongku gedhe ancene. Iya, jane Pak Marsum. Kula ingkang sowan wonten dalem panjenengan, Pak. Kula pun duwi Astuti Narto Sabdose Plekenukwati Andilau Saira Limusin, Andilau Anti Sedih dan Galau Saira Saitur Murah Limusin sampun cetha yen keturunanipun sapi, Pak. Oh, layak. Komplit. Jenenge piantun kok baguse ora umum. Jenengan niku lho, Pak. Jenengan niku lho jan piantun kok jan luar biasa lho. Jenenge wong gagah kok jan ora umum lho, gedhe dhuwur. Ngerayu Ora umum iki piye? Mbok sing umum. Monggo Pak, monggo jenengan minggah Pak mboten percaya. Sajake gandul kok ngenyek lek sing duwe gawe iki piantune gedhe dhuwur. Aku tak ngomong karo Bu Winarsi. Sugeng dalu Bu Winarsi, mugi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nggih wonten kelepat. Endi? Bu Winarsi lho, Bu Narse kae. Oh, nggih Bu. Ngapunten lho Bu. Iya diunggahne sisan to, Tet. Nyuwun sewu Bapak, menika matur sembah nuwun sanget. Sampun kepareng nimbali kanca-kanca sedaya panjenengan menika ngersakaken tetembangan menapa. Serampang. Napa nek wau? Samprat. Serampat, Pak. Ngersakaken serampat, Pak. Menika badhe joget kalian kula kersa nggih. Serampat. Hei! Olahmu lho. Lah aku ki saking seneng lho Mas, seneng arepe joget karo sing duwe gawe. Iki sing bayari dhewe iki ya iki. Ngersakaken tetembangan. Kurang halus. Serampat lungi teng asmara kalian pepeling monggo dipinangkani Mbak Dewi. Ngersakaken serampat kersa joget nggih, Pak. Yo. Pak Marsum bisa ditutupin. Seneng aku ki seneng. Oh, seneng tok. Kuntet. Lah dhek wingi main karo kula gara-gara ngeten suntik Lek terus. sajane kurang ajar iki lho. Hah, utuk iki lho. Serampat dipun tarik nggih. Serampat. Nggih. Siap nggih, Pak. Jenengan jawab to, Pak? Nggih. Nah, Gimana to? Wonten lho jenengan iki. Wonten nek kula Kalau gedeng aku karo Pak Marsum iki. Nggih, panjenengan mriki mawon Pak Marsum. Monggo dipun tarik kanca-kanca. Lah Dewi, aku gedeng karo Pak Marsum. Duwe, Pak. hei. Kok iso mudi ele lho. Aja bahas masalah duit.
Lek neng Banyuwangi bahas duwe ora apa-apa Mas. Ning yen to teng tlatah Blitar menika Bahas dulur. Saru bahas duwe. Mangke Golek tambahi dulur. pinten, Pak? Lho, padha ae. Kuwi nemen. Kuwi kenemenan. Mangga, mangga. Kuwi Monggo kenemenan. dipun pinangkani. Dipun pinangkani pamundhut saking Ayo. Bapak tuan rumah semoga. Serampat dados. Monggo langsung. Hei. Dewa Berata. Dewa Berata Wakta Ha. Setunggal malih, Pak. Matur sembah nuwun sanget Bapak. Mbak Imas kersane ngaturne lungiting asmara. Nduk. Lah. Sepati Mas, sepati. Nggih. Sepote, spot. Nah, Pak Marsum ini sing kagungan dalem. Ayo. Setyawati. Ayo Mas, sepot untuk Mbak Imas. Yuk. Monggo. Yuk. Mbak Imas. Setyorini lho. Wonten tengah nggih, Pak. Wonten tengah. Hei. Woi. Oh. Sugeng dalu Bapak. Dalu, Bu. Aduh, kesalahan. Salahnya apa? Pak, jenenge piyantun ayune kaya ngene kok, Bu. Menika yen to dipun timbali Mbak Imas, sugeng Tante. dalu Bapak. Menika lek jawab, "Iya, Bebek." Ngoten lho. Bebek. Bebek kok dikleru bebek kok. Nek kiri karo bebek, nek kiri bebek. Nganten nggih, mungkin jawabnya nganten jajan Mbak Imas. Tajake Pak Marsum rada ndredeg karo sing enom lho. Mboten. Wes. Lho aku ora. ngurung. Kulino. Kulino Bu Winarse. Kulino Pak Marsum, Pak. Mbak Imas, Pak Dalam. Marsum ki piyantun blater, Nggih. dasare gila gila. Kok gila ta? Maksudnya piye ya? Karo seni iki jan Pecinta, olah pecinta seni. Kejaba saderenge kula riyen nate Pak Jumini ugi dirawuh ning mriki. Nggih. Pokoke hebat. Nggih. Ora mek trimo nguri-nguri kesenian Budaya. Jawa ning ngurip-urip. Nyatane Urip-urip nggih. nyatane sesuk sampean yen iso Bisa nempur ta ngene malian. nggih, alhamdulillah. Jenenge Sok wong yang nguri-nguri lho. ditambahi. Ya Allah. Ayo coba Mbak Imas. Lungi teng asmara dipinangkani Mbak Halo, Mbak Imas. Jan. Katur
Loh kok ngonten Piye, to, piye? kok ngonten to. Sugeng dalu Bapak. Iya, Mbak Ima. Bebek, ngonten lho, Pak. Ya sungkan lho, Mbak. Nyapa? Lah wong putrane bapak iki kancaku sik sak kelas ya. Bu Winarsi Eh. wis ora enek lho, ora usah kuwatir, Pak. Kanca sekolah Bu Winarsi piye? wis tuwa. Enek ngawure. Endi to wong ora enek? Ora. Pun sare. Ya lek bebek wong disawang putrane iki. Lek ning Piye? ngisor kuwi ada peraturan, tapi Ah. lek wis munggah ning dhuwur panggung Bebas. itu bebas. Bebas. Heeh, dadi arep piye-piye ora masalah. Ora masalah. Ngono. Coba jenengan mantun apa mboten, Pak? Panggil kula bebek. Oh. Pak, masalah Pak mboten usah lah, Pak. Pak mboten usah lah, Pak. Samane gak usah tapi ya Pak sewaut ngono. Oh, aku ki lho mek gur arep ngelongne iki lho. Lho, Pak. Kuwi gambare Tapi apa? mungkin jenengan pane kula lho nggih. Kuwi gambare apa? Jan deremis Anu kabeh. gambare, Gambare apa sih? Pak. Gambare napa nun sewu? Welek niki. Mboten gambare no, nun sewu gambare. Anu Pak ajengin delok Ningali, gambare ningali. napa. Lho ya to. Hati-hati lho. Nek songkok ngene iki. Nyapa, Mas? Gambar songkok nek asli Heeh. kuwi gelem ceblok. Nek sing asli ora ceblok. Delok niki lampune blangkon. Niki mau songkok, tak ceblok nih. Ceblok to. Ceblok. Asli. Terus Asli iki nek nanggo songkok. heeh. Ceblok apa ora? Ora, Mas. Ora. Lah cek berarti ya palsu. Gak iso iki. Iki Berarti- mesti palsu. Ceblok apa ora? Songkok iki nek tak ceblok nih. Asli. Nah, asli. Asli. Gambar wong nganggo songkok. Oh, ya toh? Tak ceblok nih sik. Loh, berarti ya palsu. Oh, palsu ya, Mas. Gak kena iso ceblok. Peken nah, Ayo, peken. gak iso ceblok. Wis toh. Palsu. Palsu, ora usah. Enggak, lu ngiting asmara, Mas. Samane tok piro? Ya wis nek iki mau. Lah, gambar apa? Gambar apa? Aku enggak enak songkoke kok anjen. Oh, berarti asli. Asli iki. Gak enek songkoke gundul kok. Iki berarti asli lho. Piye-piye ya tetep gak enek songkoke. Iki ra nek songkok. Enek enek songkoke. songkoke. Nek iki gambar enek songkoke. Lho, enek songkoke to. Enek songkoke. Tanganane ceblok pernah. Ora. Songkoke ceblok ora. Ora. Lah berarti palsu. Nek aku enggak enak songkoke ya. Aku kok goblok to malian. Lah ora percaya Lip. Enggak. Anu Mas Ted, ngen aku ndek enek ya nganu dagelan ya ngono kuwi nganu njikuk duwite penyanyi jarene iki ya palsu. palsu. Lah kok teko omah iki kena hernia to Mas. Gak wis. Kena hernia. Sangklir. Mosok wong sinden lecet tok artia kali. Tolong, Mbak Dwi. Ya apa Mas? Aku panas ning jero Mbak Dwi, aku tokno Mbak Dwi. Apa? Panas aku sumuk, tokno Mbak Dwi sumuk. Aku sumuk Mbak Dwi, aku Dwi tak iso sumuk. omong. Aku sumuk Mbak Dwi, tokno. Ya Allah, panas. Aku sumuk. Dagelan kok dileceti. Sampeyan kalah nah. Ayo. Mas Kunte tulung. Apa? Mas aku aja mbok cekel Mas. Terus? Lek sampe aku mbok cekel sampean kok kena kenceng batu. Enggak, aku seneng ning kene. Jangkrik. Mas, Apa? aku colno. Lek ora mbok colne wengko ora payu rapi. Enggak, aku arep melok ning Banyuwangi. Jangkrik. Kene angel e. Lagune napa, Pak? Lungiting asmara oleh Mbak Lungiting asmara. Imas Nggih, Setyo semoga. Rini. Bapake wonten tengah nggih. Nah, Kuat menika- apa ora, Pak Maksum, Mak Marsum? Kuat apa ora? Ya jelas kuat wong iki dempere ombo-ombo kok Mbak ya. gede-gede kok. Kuwi ngomong Kan aku lho. seimbang. Anu lho, anu sayangku. Iya sayang. Iki lho ngomong aku Pak Marsum. Nggih. Gimana sayang? Sesuk nek bar nanggap apa wayang, aku arep tambah ngono. Tambah apa? Mbok tambah apa, Pak? Tambah apa, Pak? Tambah apa, Pak? Sinisin karo Ya, anaknya Kauri tambah bojo jare. Lah, sumpah ngomong arep tambah ngono. Heeh. Maksudnya tambah nanggap dagelan ngono. Alhamdulillah. Wah, semoro kubuk. Nggih. Gubuk asmara tet aja diulang-ulang. Gubuk asmara aku. Gubuk asmara. Wis timbangane tak dusi lho kok. Nggih. Ya binangane ini. Melu ae. Semoga. Monggo dipun goyang kalem-kalem, Pak.
Terima kasih Bapak. Cekap 2 lagu mawon. Jan. Matur suwun Mbak Yu Cangi. Apa malih? Kosek Mbak Ano aja medun. Dereng kok Mbak Imas toh? Heeh, Mbak Imas. Mbak Imas ora oleh medun. Lagune Sawangen. Sawangen Banyuwangen. Saking Karang Taruna Pemuda Krebet, satu Ya. meminta satu. Sawangen loro banyu langit, telu kaya langit lan bumi. Oke, mentok Nah, bencana. dumateng Bucange nyuwun lagu Gubuk Asmara ditujukan Pak Marsum. Nggih. Lan khususipun dumateng Eyang Sukadi saking warga Jati Keplek. Ngeten. Nggih. Tukang masak ngersakaken siji kutut manggul, loro gerajakan Banyuwangi, telu wayah wengi. Nggih. Siap. Sawangan iki lho. Sawangan. Nggih. Menika napa riyen? Sawangan. Sawangan nggih. Karang Taruna. Karang Taruna Krebet. Nggih. Menika Mbak Imas riyen nggih. Oh nggih. Oh, siap. Heeh, aku tak ligolekno. Nggih. Mbak Imas menika Mbak anu Mas Kundet. Nggih, pripun? Menika yektosipun blasteran. Blasteran apa? Senes murni wong Jawa niki. Oh, ngoten nggih. Nggih, niki blasteran Indo. Indo. Nggih, Bapak Jawa, ibune Gibas. Oh, berarti Wedhus sih, kita gibas sih. Mosok ayu. Sampe aja kaya ngono lho. Aku kata kok omah wis tak ayu-ayu wis tak Oh, bebek iya. kok elek to, Mas. Ora ding susah. Sabar ya, Dik. Mas, ku tak jak nang mburi. Nemburi Oh, nyapo. nang ku tak seneng no wis. Sabar sayang, sabar Enak, enak. sayang. Hah? Wis tak Kok seneng. disenengno gak terus enak-enak Ya nyapo. tak gawekne kopi, tak gawekne wedang ben adem atine. Oh, ngono. Ah, masalah. Karo karo tangan iki lho, ya Allah sing sayang. Pak Iya, Suryane ayu, pakulitane Wis kuning. jelas. Lho, Mbak Imas ki lho pakulitan kuning kaya kaca lho, nganti putih Mosok lho. ta, Ngombe apa-apa iki ketara. Contone Ya gak percaya kowe. Kowe umpamane ngombe kopi Ya, ya. Glek ketok kopi nih, keler ngene. Keler Oh, kopi oh, nih. Sebabnya apa? Sebabnya pakulitane kuwi kuning. kuning. Iya, iya. Kuwi nek iya. ngombe kopi. Terus mari ngono nek umpamane ngombe teh. Lah ngombe teh, ya ketok teh keler. Sebabnya pakulitane Pakulatin resi. apik bersih mulus ya. Terus nek saumpamane ngombe susu, Det. Ngombe susu ra ketok, Lah nyapa lho ora ketok? ditutupi. Diadai. Sik to, nek umpamane ngombe kopi mau, Ketok keler kopine lho, Ndul. terus ngombe teh, Ketok kopi kopan apa teh kene keler. terus ngombe susu, Det. Gak ketok, Lah nyapa lho? tutupi. Kuwi kan Imas. Lek bojomu piye, Tet? Lah Jajal. umpama dibuka mana tahan. Bojone anu Ndul, Ini, kan Ndul. Pripun? Bojone kuntet iku apa ya cuwantik kaya Walah, Imas. boten. Alah, Bojo kula niku lha napa amit kula napa Mbak Imas Mbak Dwi. Napa kula Nela Karisma. Bojoku artis. Artis apa? Munggah nang panggung penonton langsung tepuk tangan. Oh, Wah, tepuk tangan. Saking Bersorak-sorak. rame, sorak-sorak. lah sebabnya apa, Det? Kedelungo. Astaga. Sampai nih. Kejelungkuh malah disorak-sorak. Orang Jawa bocah. Nggih. Sawangen dados. Ya. Sawangan ini sing piye to? Opo? Ngono to? Sawangan lho, introne sawangan lho. Sawangan lho, Ndul. Introne Lah iya sawangan, Det. Lah piye to? terus. Ya bener sampean iki aja. Sawangan lho. Spesial untuk teman saya, Susan. Apa aku kurang gati? Apa
Mas Ben. Nggih. Suwen. Mbak Susan nyuwun apa? Napa? Ra kuat, Mbok. Ra kuat, Mbak. Nggih. Napa, Mbak Untuk Mbak Susan? Yuna temanten, mengke kersane diladesi kalian Mbak Dwi. Oh, Pak Dwi. Ora kuat Mbak. Mbak. Oh, Mbak Imas. Mbak Nyone Mbak Imas. Oh nggih, berdua nggih kare Mbak Dwi Ndut nggih. Ya, oke. Oke. Oke, masih bersama Campur Sari. Gemati. Gemati. Gegemane ning ati. Gemati, Det. Kemana ning ati Mas Deta? Gemati iki Asik. singkatan. Mas. Ayo. Gemati Mas itu P. singkatan Gendeng Ardianto masuk di hati. Oh, masuk di hati. Masih bersama artis-artis Jawa Timur. Oke. Nggih, Pak Mundut dari Mbak Susan. Mbak Susan. Mbak dia lek nek sekolah Susan tapi manten. Iki apa manten? Celokane ning kene. Mboten Mbak Yu temanten. Oh, Mbak Mbak Yu Yune. temanten. Ora lho sing dadi manten adike kok sing ra kuat Mbak Yune. Masalah nyimpen hati kok ini. Minta lagu ra kuat, Mbok. Iya, Mas. Rakwat Mbok. Oh, lah musisine Sabora. satru tunggale ning kono. Oh, kono to. Iya. Halo, Bro. Pane kok raman gon toh. Poh lho. Lah ketutupan penonton. Makane kok gak ketok. Oke. Ra kuat. Ra kuat, Mbok. Atiku ra kuat. Ngawur. Lagu dangdut iki lho. Oh. Anjaket. Ra kuat, Mbok. Spesial buat Ayo karo Taitaneta yo. bersama Taitaneta. Ra kuat, Mbok. Aku ra tahan pengen rasake pacaran apa yo bener rasane enak tenan jajal sepisan sing marai tak edan-edan lah kok sirahku sing payu oleh kamplengan curhat ning embok yen durung rapi jodemo lah terus piye pacaran kok lola dasare simbok biyene lulusan pondok kudu sing kenceng aja sampe mengga wis ra kuat aku wis ra tahan aku timbang engko paijo iki selak nesu wis ra kuat aku wis ra tahan aku rabekno tombok engko tak gaweke putu Bo ketimbang kumat serebu cepet mbok tinggal golekno mantu wis tombok masih ora patek lemu singkat mbok selagi sutra payu digoyang asik ayo tenan aku ra tahan pengen rasake pacaran apa ya bener rasane enak tenan jajal sepisan sing marai kok edan-edan lah kok sirahku sing payu kena kamplengan curhat ning ambek yen durung rapi jodemo lah terus piye pacaran kok lola dasare simbok biyene lulusan pondok kudu sing kenceng aja sampe mengga-mengga ya Mbak Bejo
Ardianto. Dan sitoke ayu, sitoke lemu. Dalang sing paling laris iki lho. Komplit. Dalang Blitar paling laris iki lho Ki Wis Gendeng sak Ardianto. paket. Pokoknya gak Sak sak paket. Iya ta? Sak paket karo dagelane. Wah, sak paket. Sak paket karo Pokoknya dagelan. pokoknya dalange Ki Gendeng Ardianto enek. Wah. Dagelane kok Banyuwangi. Sindene. Enek Mbak Imas. Mbak Imas, Wah, Mbak Dwi. Enek Mbak Mbak Dwi, sing blak Yuli, Mbak Yuli nggih sing coba mriko. Iya. Nyuwun sewu sebentar Kang Mas. Nggih, pripun Mbak Yu? Loh nanti Pak Bapak tuan rumah. Nggih, pripun? Aturipun konco-konco Karang Taruna wonten perwakilan satu. nggih, Mungkin nggih. badhe Mas Sinten? nembang napa pripun napa badhe monggo. Mas Sinten, Mas Sinten. Oh nggih. Oh, badhe Mas Sinten. nyumbang. Mas Sinten, Pak, paring asma Mas Nggih. Sinten. Hah? Oh. Mas Priyo. Oh, timbalan Mas. Nggih. Iya Monggo Mas, pelatih. ya Mas, apriyo. Ini lho. Monggo mriki Katurang nyanyi. Pundi ta priyantonipun? Ya wis ben. Oh, umpane mboten semerep gending. Lek ngomongnya lawak elek panggon nunggoni ae. awake elek. Nggih kersane. Kecah lor ke yang ngene. Sinten? Awake elek. Lah nggih. Awak. Oh, lah niki lho. Mas Priyo. Lah niki lho. Elek lo tasih ditanggap kula kali sampean. Nggih napa mboten? Ah. Monggo. Loh, Yo, sepote, Cok. Sayang. Siapa namanya sayang? Dista. Rista. Dista. Oh, Dista. Cita-citanya apa? Oh, pengen sama dagelan saya. ngawur ae urung ngomong dirungokne sik. Dari ku ngomong takon ora percaya. Cita-citanya apa sayang? Oh, cewek dengan dagelan sayang. Takon ora percaya. Selamat malam, Desta. Selamat malam. Asli rumahnya mana, sayang? Selapuro. Oh, Selopuro. Endi ta kuwi? Ambilmu lo takon. Mau nyanyi apa sayang? Napa, Pak? Mau nyanyi apa? Oh. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Monggo, Gubuk Asmoro. Ayo, panjenengan sing beksa, Mas. Nggih. Nggih. Oke, kula Pokoke percaya. beksa tok pokoke. Mbak Prima Desta ini memang pesinden yang belum pernah ternoda, Mas. Dereng pernah ternoda. Diot. Jos gandos. Diot. Ayo masih bersama Mbak Dwi, pedot tapi. Lanjut. Menika Pak Pepeno iki ngersakne panjenengan ki Bambang Cakil. Siap Pripun? ngersakne panjenengan joget Gandul pinter. dilayani tari Bambang Cakil. Oh, Bambang Cakil. Nggih. Nyuwun pangapunten Mas Dalang Hei, iki wau. pripun? Bambang Cakil mboten rawuh. Oh, Nah, ngaten. wontene Bambang Sukoco. Oh, ngaten. Nggih. Iringane piye niku terus? Lah nggih niku lho. Kanca-kanca sampun anu napa mboten? Dalam. Saged napa mboten nek Bambang Sukoco? Kados pundi ceritane Lah. Niku lho. Mergi Bambang Cakil mboten rawuh niku wau. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Nggih, yen panjenengan aturne dateng Bapak Repeno. Nggih. Nggih. Ndak Dadi Bang. Angel diomongne Det. Nyuwun sewu ning Bapak Supeno. Pak Repeno. Nggih, Pak sinten? Pak Repeno. Pak Repeno nggih nyuwun ngapunten niku wau Bambang Cakil mboten rawuh. Oh, ngaten. Nah, Nggih. mboten Disambung Bapak menawi Supeno. ngaten, disambung mawon ngaten. lagu Pepeling. Oh, Nggih. pepeling. Pepeling Masuk niki. para sinden sedaya ya. Jumeneng nggih. Nggih, all sinden lagune Pepeling, Mas. Monggo katuran jumeneng ayo. Minangkani pamundhut saking tuan rumah Bapak Marsum lan keluarga kanthi dipun aturaken inggih lagu Pepeling. Mugi-mugi tansah
pikantuk ridaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin, ya rabbal alamin. Dasare kinabulan Mas. Mila kula Kinabulan. nyuwun wektu Nggih. kalian sesarengan ndongaaken kalian napa derek kula Mas Percil Oh, nggih. kali Mas Yudo mugi-mugi saged lancar. Nggih, Saged- proses nggih nggih, proses prosesnya saged lancar Nggih. dang utawi Pundhut. enggal bali teng Indonesia. Nggih, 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 nggih. Nggih, Mas, nggih, nggih. Ya, Monggo. lagune pepeling dipun aturaken keluarga Pak Marsum, mugi-mugi mahanani gancar lancar dasare kinabulan Mas. Mboten jawah ratane. Nggih, alhamdulillah, berkahi Gusti. Pirang-pirang dina wah jan Dijawahi. Ki matur suwun dateng Peki Sarji Gembong. Lah, Nggih, terus lajeng menika kala wau Ki Edi Jenggot Putih saking Krok Panjen ugi rawuh. nggih untung ular putih mboten tumut niku. Oh. Mangga pepiling dados. Yo.
Kuntet, Mas Gandul. Nggih, Iki enek siji nggih. meneh iki Oh, setunggal malih. Dari manten Wah, oke. kekalih ngersakne Mbak Imas. Oh, Nggih. Mbak Imas. Sayang dua. Nah, ini. Wih, jantenan iki. Ini. Ora kena disate. Kayak mau diujar. Semoga Mas langsung mawon. Monggo langsung mawon. Anjane awake dhewe dijodokne lho, Mas. Iya, iya, iya. Mas aku kenaan beleng iki lho sikilku. Tenan bleng lho, Tet. Kok enek beleng to Di, nek enak nih. Tenan po piye kuwi? Tenan Usaha. Usaha deh. Nggih nggih semoga Mas. Nyapa lho dulu Sayang dhewe lho. dua. Heeh. Spesial untuk Mbak Mempelai. Semoga sayangnya tetap abadi ya. Masuk sama Mas P. Sayang dua.
Setengah 3 naik lagi ya Mas. Oke, Pak. Aku tak nyambut guys. Oke, monggo. Iya ndek. Kuku sing tupo kang kumelon. Ngenengen tiasa ngabehake. Kawanku sagung jajahan